La amma ta'lamu annahu la annahu la mu'ti wala mani wala dar wala nafi wala muqaddim wala mu'akhir illallah. Jadi sedaya niku jenengan ngerti yo. Jadi sedaya niku ora enek sing iso wae, ora enek sing iso nyegah, ora enek sing iso madharati, ora enek sing iso manfaati ngoten sedaya kecuali namung Gusti. Betul. Lek keyakinan awake dhewe pun belajar ngaten. Wis to, Pak. Wong arep berbuat jahat kaya apapun, lek Allah mboten maringi izin, mboten saged. Ora usah detak khawatir sing piye-piye ngoten niku. Panjenengan badhe disihir karo wong. Lah lek Gusti Allah mboten ngizin nek ora keneh. Gus ngoten warung kula dinane disebari beras kuning. Kuwi mbiyen ben engko malah dipangani pitik. Mboten madharat, lek memang Allah mboten maringi kemadharatan. Mboten manfaat lek Gusti Allah mboten maringi kemanfaat. Wong geni mawon diperintahne kali Gusti Allah, ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Geni diperintah kali Gusti Allah, hein geni ademo. Adem. Karena sing merintah Gusti Allah. Kok terima merintahne ngono. Ya donya kek jane mara nenggone kono kan. Terono rezeki ni wong kaya. Budal, Pak. Jadi malaikat ni ku mboten atos kleru lek ngewani rezeki ni mboten atos kleru. Ini ku salah alamat.